Sirane mandeng aja banyu mata. Sok didus. Nah. Disiram. Dikramasi karo obongan oman ketan ireng. Toli raine diborei. Sok diborei. Wis. Pun dudu lebak genai kita kuno. Aduh, lebay reang kuno. Rasane mah teles kebes. Nah. Wis aja nangis bae sudah ki menang. Apa jare Kakang Pangeran Darma? Sirama. Sampeane maning aja maning kok nangis, Kakang. Delenge segugude. Kula niku bener garapan diwulang Gusti. Sudah ku raine ku semono wis mut bagus ya pulang. Ilmu sadat sejati ini ngurip. Ngulang aku ini ngendi. Yang ngulang ini kene ini keramat lawang si gelawong. Masa aku ngulang ilmu ini kene Gusti. Kaget di peket di gelawongnya. Berdingin gak Gusti priwe. Peketan dingin, peketan. Berdingin gak Gusti masa kamu di ngulang. Peketan dingin, peketan. Berdingin, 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 berdingin. Hei, hei, ya, pecike sampean ki terang-terangan bae, Mas. Aja sampe nimbulaken kejadian kaya mau kula nek mau, Pak. Aduh, sayang bae siraki. Lamun dudu sira sing jaluk maka kaki mong gitu wis. Sira sing jaluk dadi kudu terang kakang. Terangan bae. Gusti kula nek terang bae masa wong ngarep ngulang ngulang ilmu arep ngene ya Allah. Duh, anu ini mah beli tegel. Ngerti apa kena Gusti bae. Wis, terang wis. Ah, Surama. Ini balik balik. Oh. Bakas sira pengen meru apa bisane sira ki digawa mrene. Hari nyatane mah Kanjeng Pangeran Gebang Kegoro Boban sing bisa ngulang ilmu sadat sejati yang urip Pangeran Dharma. Hari Pangeran Dharma ki pengantin muridnya Kanjeng Guru Sinuwun. Harap bisa mah Kanjeng Sinuwun. Dadi nyatane bisane sira digawa mrene kinki Dharma Yuki lagi kenang pang gebluk. Lagi kenang penyakit. Penyakit? Ya. Kok kaitannya apa karo kulak Gusti? Jare suara goib sasmita Pangeran Dharma yen rayate sira pengen waras kudu bisa nyumponi apa sing dadi syarate. Apa sun syarate suara goib? Jare suara yen pengen waras dermayu kalis ning sejroning mamalalan petaka syarate jaluk getih. Lah, bisa sira digawani keramat lawang si gelawong teka ning adepane Pangeran Dharma bakal jadi tumbal ning lawang si gelawong sira. Ya Allah, Gusti kurang kala sembelih ning ya. Gusti. Aduh Gusti kula siang pun beli kuat nyanggalarane Gusti. Ampun Gusti, ampun ya. Aduh lara-lara teman mani tega tega pisa arep sapa sih bisa nolongi pamutah. Ampun Gusti Pangeran Dharma, ampun. Sira upanana nasehat wirat sondong supaya sumerah pasrah pasing dari tujuannya Kang Mas Pangeran Dharma. Hari sira mah wong wadon bukan baik bisa nurut. Gusti Ratu, ampun Gusti Ratu. Beli tegel simbung kanane kelawan wirat condong. Nanging padan-padan dermayu waras kudu kelawan cara mangkene wirat condong. Ampura loba mawati. Ya Allah, Saryan! Saryan! Ya Allah, Saryan! Hari sampean tiapa kenangan. Sampai ini kenang apa terus kabeh kukang? Ya
aku kang arep diapakenal tutup bae arep diulang ilmu sahadat sejatine nguripi terus sampean ninggawa-gawa meneh arep diapakenal kang kanggo tumbale wong dremayu kula Gusti sing mau nega sing mau ne sampeanku sejak tepati wasa jaluk semijining ilmu sejatine ngurip sampean nyatanya akhirnya kaya ngenin sampean terus selamat sampean yang tadi tumbal kulane karusan sambat-sambat ning mama tuan rumah mimi tuan rumah sarang bunda ya pai sare gede papai Bilqis sing duwe pengawoban sarang mamai Bilqis gede aja lali mamai rapi ya kedik mas kudres ya kedik noktina ya kedik papa ya Bilqis masih ngormati ya priwen kadangnya kita gitu ya berani kudu priwen kan kudu pangeran darman jaluk tulung aduh kulan gue keluarga ya pun kura bine sira arane sapa sanyem yam kula Gusti hari kuen sing bulak balik baeku bature Gusti tarso hari kedelenge makaya bocah sapa parso oh batur mani batur ki oh masih ana sih hari kuen sing nembe teka kiene ya pada bae batur Gusti sing mlakune digaya-gaya ku sapa iya kowe mawong sugi dadi lungguh oh ngono ku dudu gaya dingkang temenan oh jenang kecelakaan nang elek ya kecelakaan elek batur sira makono bature Wiracanda maning sira iya kita ke bature mesti kawin hei kinki mengkene diam gandul ya kinki Gusti aja duwe pikiran sing beli-beli sirat wokatan saryam tuna butue ya singaran wong rumah tangga iku tuntutan iku pekaya gandul bener apa maning bakal wis duwe anak keturunan kinki tanggung jawab wong dermayu asal kien dermayu lagi kenang panggebluk bos KIP minangkane mas wawan ini kajik carini sing duwe ngokcin sebundai paisane kedik papanya Bilqis sing pengau bandewen sudah pripun sampean ngomong kaya konon kubusti Wiracanda kanggo nyempurnakaken ning sejroning warase rakyat dermayu ana sasmita ana pirasat rakyat dermayu baka pengen waras njaluk dicipreti getiye pawongan sing keling sing wis meneng ning bumi wali bumi Cirebon Wiracanda oh konon arane lakine kulane dipate ya Gusti arep kanggo tumbal bakal kanggo ganjel digencet ning lawang si Glawong dadi disida diwulang sadat sejati ning uripe dong jadi arti pateni oh ono kenen saryem rama gandul saryem tarso iya kita kia priwin baiga balik melayu nyung pasti angger mati kok di bae mati jadi kien mariam mawis pasrah terserah kang kuasa bukat kita matine kang go korbane wong dermayu ya ora pap nah ono oh, cuma kula mapunten kini Gusti Pangeran Dharma srok kula gelem dadi tumbale wong dermayu kula duwe jalukan nah. Mendingan gak mengkono masih mending mengkono dong srok jaluk apa jalukane kula
nomor siji kula kan duweni keluarga. Ya. Sariem. Tulung sariem openana ning sandang kelawan pangane. Bener. Nah, kedua kali kula ya. pada mati kula njaluk diadani. Ya. Ketiga kali kula njaluk diselawati. Tambangan. Aja pikiran hari pun mah. Keempat kali kula ku. Ya. Pengen pesto le Pak Eko. Ya. Sampean mar ya papaku. Sirama. Beli di bedil kanker bas lagi mati. Ya wis mangga wis jam ikhlas na yayemnya. Jadi kulane kudu ikhlas kan. Iya ya. Sampean nerima. Wis rela mati rela kader urip ke blenak utang leru. Bengketen karo lawon karo dodote. Mangga kapan mati utangnya sapa sing nyauri. Dibengket. Sing enak-enak ngelelengnya sebab rada suwe. Ih siraku. Aduh. Disinter kabeh. Nasibe blesak temen siraku ya Ruk. Loh. Mangkar jaman sekin dobel ajab. Maning. Nah sok. Nah kian. Kian. Sing dadi. Dulure sing dadi rabine teku pae kesempatan. Kanet sumaning dinakin bae siraki. Ngomong karo Wirat Sondong ki. Apa? Sing ngarep ngulati selawat siapa? Ah, yang kok. Anak. Sebenarnya mah ya keluarganya Pangeran Dharma. Keluarganya Pangeran Dharma kin mengkenen. Ari keluarganya Pangeran Dharma laka sing nangis. Kudune rabine. Aduh jaya jarak bini Wirat Sondong tadi kini masih kudun jaluk ke sirak ini ya. Ya terutama mending Bapak Hajat, Kang Lura Edi. Iya. Ya bong, kan ora larang-larang diterajang bete. Iya. Saking apa nek, iya Kang Lura. Iya. Jadi jaluk. Ya mbu sepira. Apa maning kini kus teka dulur sing penguban. Langkah seketewu ya satu sewu. Oh, ya. Konon. Langkah satu sewu, rongatu sewu. Terutama nih Bapak Komandan kita, Bapak Eko. Oh Bapak iya. Hitung-hitung jajani sirak. Konon ya. Jadi kulan iya. Marani mana? Karo siapa kini? Wis biasanya mak. Anak NL. Karo bapaknya ketinggu. Anak bapaknya Pak Eko yang gabi. Anak. Bapak sana ku anak. Anak itu. Nanding. Yo, Bon. Ya iki. Jaluk tambangan jen jaluk selawat Wirat Sondonge dadi sirane merana. Sing matane ireng. Srok. Mana mundun? Yo. Mamane Bilqis. Oh, ningat terus 50.000 bae bapane Bilqis mah. Yo, mana? Ayo mana? Srok. Aduh kesuwun Kang Lura Edi. 100.000 Kang Lura Edi. Aduh iya. Pai dalan. Nah, muter-muter. Muter Angel, lakune mana? Kono entenana. Duh, iya ningan. Ya bung, ganyungan Wirat Sondong njaluk tambangan. Gusti. Nun. Kula ki Gusti. Ya. Matur ketemu karo Wirat Sondong cuman dinakin. Bisa jadi. Pringi priwen lamun kula ngirimi doa. Ya, kudu kaya kono, sok ngirimi doa. Sok. Aduh. Nun. Anu nima aja nangis. Oh. Aduh. Mater ketemu karo Wirat Sondong dinakin besok. Iya. Bokat sira arep ngirimi doa ngupai tapakan Wirat Sondong los. Oh, sekian itu. Tapi carane sing tabah. Tabahkan imanmu ya. Iya. Berarti ku tabah. Sing tabah. Iya. Beli kena ngenes ora. Awas. Barengan ora dengenesan pun makono tua ga tua bohong. Sa. Aduh, dileleta bae sira madul. Kira-kira tabah krung tabahkan. Tabah oh. Imanku. Nah. Sebab sa. Aduh, gandul ya. Sing hati-hati ya dongane bokot salah. Ya aduh. Lah sage. Go menya go sirane. Barengan hari kin mah bakal dikongkon nangis. Beli nangis, bakal dipai duit nangis. Cakes, punten kanjeng Gusti Pangeran Dharma kepada dongan tiru mumpung seniki. Ya. Aduh. Awas kan aja digawa. Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah karmelas aja. Sok. Punten Gusti Ratu. Ya, sok. Bismillahirrahmanirrahim.
Niat isun amatek ajiku si Semar Kuning. Ah? Kun bakun warapan ngemat. La ilah loh. Aja guyon. Kan pun si tarik bagang. Oh ya ampun. Awas amplop ya aja digawa. Rok. Bismillahirrahmanirrahim. Uluk-uluk begendang ali. Kula nyuwun ning Gusti Allah Kang Maha Kuasa. Moga-moga arwah tiru diterima ning Gusti Allah Kang Maha Kuasa. Amin. Amin. Loh, sing hati-hati ning kana watar sene blik wae to. Oh, ora kono. Ko ora kono. Mon mon gak kon tabah. Kon aja nangis. Mene. Aduh. Ajar. Kok kon tabah pokatan tebanjilan ning kuburane. Ya. Minggir kene. Bocok kumbuka diwarek beli turut Sirahdul gantian ah bocokku Srop kirim doa mung dinakin bae sudah kesuki ki mah beli ketemu Srop Ru moga-moga sing enak kulit tempat panggon sing lega amin padangaken kuburane amin bokat peteng ya kar nyolok bae Sirama sing ya, bener tuh aneh ya bukan kesasar orang ayo Srop bismillahirrahmanirrahim betik kiri-kiri waduh korok-korok lingkung dalan perapatan heee jampine wong ngobor kodok kunang ya bocahku sing bener sing pasti doa nih doa sing bener ya Allah ya Gusti bismillahirrahmanirrahim dul dul tambahkan imanmu warai ya kok aduh sampai beli kelingan Gusti saja anune masuk melas demang sindang barang anu ya wis beli landep wis beli kelingan Gusti bakal wis beli landep ku ya ketul aduh ayo rasi lomba mawati kabeh para demang kinki wis waktune Wiracanda yes mau sing dadi penjaluke Iwan Jaluk diadani mangga dul ya sok saksenana lamun sira tegel ya ning kono beli tegel minggir dingin Wiracanda Jaluk diadani coba demang sindang aturan demang sing bisa memandangaken gemas suara adan mono yo kabeh para demang para kiageng supaya bareng-bareng hati lan batine kita supaya tulusaken supaya pasing dadi amalan-amalan becik iki bisa dirasakaken ing batin kita ngrasakaken kahanan dermayu sing lagi kenang panggebluk bareng-bareng kabeh para demang ayo Ilahi Rabbi anta maulana subhanallah والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أيوه سبرومي Wiracondong iki dadi tumbal ning kramat lawang Sidrawo. Bareng-bareng kita jalanaken salat asar berjamaah. Ayo. Gandul tarso. Sun kisah datuk ngurungu bija palawarta yen kawum dermayu lagi kenampang geblik penyakit badan-badan waras mulia jati kaya mau kaya begen mesti kudu disemburati kelawan getiang manusia barawus amirungu sing bakal dari korban iwal kejaba putra saking keling sing duwe aran tiru alias Wiracondo kok bakal tak periksa bismillahirrahmanirrahim Aduh mati bae masih urip yang yang sejatuh kapi yang sejatuh kapi yang ya Allah jatuh dulu yang sejatuh kapi tulung yang kulang dalam kanggo korban di wong dermayu yang ya tiru dalam syukur yen sirat beli samar kelawan ujude yang seh datuk apa dasar yang seh datuk ganti wujud supaya jakawaruan lamunkah yang seh datuk masih wujud kaya mau kaya begen mesti beli bakal bisa bela bantu nyelapetakan sirah kawitane priwe nang
anu kije yang mau neke wong dermayu pilegena musibah mati esuk lara sore mati sore lara esuk mung cuma je masyarakat dermayu kuje lamun pada-pada waras kudu di semburakan karo getie Wiracondong Pawongan Cirebon mung kula ku sing dadi mengkeleh kula ku kegila-gila temen si Gusti Pangeran Dharma karo Gusti anu ku sapa mantune wong Cirebon ka Pangeran Gebang nggih Gusti Pangeran Gebang ku ora mbelani kula-kula acan setitik ka kunu Gusti kegila-gila ya Allah Gusti Pangeran Gebang ku kula mangka kaya masih dendam kunu aja Bob singaran dendam laksana mataran di kangoranana putus ye sira kudu panarima masalah mati lan urip sumerah dening Gusti Kang Maha Kuasa diangkat semono yen sira bener-bener pengen dendam kelawan Pangeran Dharma Dharma atawa Pangeran Gebang Kang Manggon ning Kepang Binatar nggih sira Sulmen diamani kaya mau kaya pengen. Kula niki sembelih ini Gusti. Sing bisa nentukaken kematian manusia iwal kejaba Gusti Allah aja wajah. Ayo kula niki balik ayo. Kula beli balik. Lah kien dien kah tiru atawa Wiracondong pengen selamat sumerah nyawai kelawan Pangeran Dharma pimpinan ini bumi Dermayu. Nanti kula niki ngene bae. Iya. Disembelih kolini pringge. Aja watir selalu masih ana urip tapak wayang-wayang kisah jatuh. Ayo tinggu mani. Kula percaya karo kula niki nggih sampean temenan becik kula ki lamun jadi disembelih bongkan ora bil ikane kolini laki-lakine ngono. Kecamelan watir baik. Ya wis saya serok lah. Tiru. Yo bareng-bareng munajat kelawan Eyang Syekh jatuh ya. Kanggo nyelametaken sira tapi benjang sira mesti bakal kuasani bumi segani Dermayu balas dendam kelawan Pangeran Dharma. Yuk bareng-bareng munajat kelawan ikhlas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu shamad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Biru, biru, biru. Ayo para Demang Demang Sindang pasekan totoran kinki wis dadi kepastian karena apa sing mengko bakal dadi syarat sababiah bumi Wiralodra bumi segandu Dermayu bisa mulia waluya jati-jati teman yang waluya iwal kelawan semburat getia Wiracondong sing mengko iki bakal jadi syarat ning keramat lawang si gelawong mula semono supaya disiapakan bendone ning sedure linggat dupa watu sing kanggo ganjel geganting mastakane Wiracondong sing bakal pisah lawan awake disaksene ning kabeh para Demang para kiageng saking bumi Dermayu Demang Sindang ayo gasik ditunggal endase Wiracondong dilan besakan kelawan linggan dupa watu singan yang keramat lawang segerawan ya aja keburu-buru singaran wong keling meneng ning bumi wali bumi Cirebon tentune deduean bokat ana barang-barang sing ditunda ana watu cilik ana kincip digrito ning awake Wiracondong ana beli orang ana tutu Demang Sindang sing mengko bakal bisa nugel keganting mastakane Wiracondong harap coba-coba kelawan Pangeran Dharma sosok saking Dharma Loka Kuningan sing bakal pengen buktekake apa sing dadi
penjaluke masyarakat Dermayu sing pengen waras waluya jati-jati temaning waluya. Mula semono demang sindan supaya bareng-bareng tenagane ngujengi ning agemane Pangeran Dharma nuli karo kekuatan sawiji wirat condong supaya bakal dadi tumbal ning lawang sing lawang. Ayo bareng-bareng, siji, loro, telu, siap, walo, mangsa wira condong wong sakti mandraguna. Hei ayo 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 dul siap enak gini kok kabur kabeh gini gandul. Hei bangsa kremek iki ayo sira. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar Allahu hidup bocah bodong. Hidup bocah bodong. Cerongos silaku. Apa sih? Biasa. Teka burakan tekang larangan. Aja. Oh, bujaku. Ha, dengetan. Pangeran Dharma. Ayo, Kang Dharma dhewe kan Kang Dharma. Ayo. Siraki mau ngomongnya jare bagen kaku tumbale wong Dermayu. Dermayu sing lagi kenang lara bagen kojek Gusti Pangeran Dharma kita sing dadi tumbal sing dadi korbane. Ya wis mau makan kanggo pelarian. Nah hari kuan siraku priwen ketadiannya kajak henden ko ibarat lawang si glawong. Nah. Ya wadalen jaluk sira gelem tabli sira disembelek. Ya mo ya budane. Nah gelem beli Kang Dharma cuman sing dijaluk ke sira sing kago tumbal ning lawang si glawo jare wangsit nang Pangeran Dharma bakar aja teh sira pengen waras njaluk getih. Getih apa Sun Buyut? Ya getih ya bocah kelik sing ulun kamaulan ning Cirebon arane Wiracanda jare suara goib. Jare goib Pangeran Dharma. Ya. Wong agama Islam ku mateni wong dosa beli. Ya dosa. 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 Kenapa pasti negara mateni wong? Nah. Herenya mana? Nonggen sauti. Dari gagarep takon karo Pangeran Dharma. Takon apa? Ki pimpinan Dharma yuk ki agamanya apa? Ya Islam. Agamanya Islam. Ya. Wong Islam percaya karo siapa? Karo Gusti Allah. Karo Gusti Allah. Iya. Orang percaya karo sejen-sejen. Dipercaya karo sejen-sejen. Gendang apa buyut ning kene telu ketisiran gak dituruti. Nah. Ayo Kang Dharma. Dul. Lah. Tenang, Bupati. Ana wira condong. Sira ke suwe-suwe ne wani karo Pangeran Dharma. Wes aja karo gandul karo kita. Nah. Oh, konon. Harap coba-coba sira karo Kesatria Dharma Loka Kuningan Pangeran Dharma. Pangeran Dharma? Ya. Cerong sira ya. Lah, ana wong. Po.
pokoknya Pangeran Dharma Sakti nurut Bleni Wiracondong. Apa kuno? Kamu nurut gagalakan, digagalakan pembunuhan. Beli bakar, tetap siya kudu dari tumbal ning lawang si Glawong. Tetap tiru kalau tumbal. Jadi tumbal sih. Ayo, harap ngajak apa? Oh, ayo, ayo, bagus. Aja nyalakan Pangeran Dharma, lalu siya mati di tangan Pangeran Dharma. Oke, Pangeran Dharma. Bismillahirrahmanirrahim. Manunggil mering jarmo suci kau yang mesti anjuan dan pengawasannya Allah wakbar. Ya mono-mono bae pimpinan Dremayu. Heeh. Gila-gila temen lu. Kadur. Siap, Bos. Pangeran Dharma gretak. Gretak. Ginang pawongan Cirebon Wiracondo. Oke, Bos. Ayo, Pangeran Dharma. Ayo. Ampun. Ampun. Ampun Wiracondo, ampun. Bakasira ampun karo Wiracondo aja meneng ning Bupati Dremayu. Ya. Balik ning Kuningan. Ayo. Dul. Hei, ditarik balik pakaiane jroncot. Heh. Mong jadi bupati ini mari dicopot, mong dicopot liwani. Ya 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 wah setan ku lo yang gelang batur itu mas rongok ku nur ga disorot. Aduh ampun do Luis Pakai ndak sih ku sing anak keris cilike ku copot. Aduh disorot Tarso sop lo nek nama nak tegas dibo wes ganti yang sing jadi bupati Dremayu. Nah Bupati, kanggo kelanjutannya priben. Klambi ini dicopot. Oke. Klambi raja dicopot. Yang sing jadi raja. Klambi. Leh. Onon. Tarso. Bupati. Terima kasih. Oh ampun dul. Kalung, kalung, kalung. Jaget. Tarso. Didol dikit. Nek nah. Mana? Kita jadi raja. Rabi. Tarso. Nek nama mana? Nek mana? Rabi. Nah. Konon wong dadi raja. Rabi. Nyogok dul. Nyogok. Ngguri. Nah. Tarso, Bupati. Nenek nak. Wis dulu. Terima kasih. Tapi, ah, tapi. Tapi, kami dicopot. Tapi, padul. Pokoknya kerajaan Dremayu klambine dicopot. Copot. Tapi, jage. Suwe temen. Jage, jage, jage. Ah. Popoknya siapa? Ya mangsa ya bupati. Bentingnya kayak pop anu tali bayi. Melarat lagi. Bupati. Mau tuku-tuku acan bocahku. Cok, cok, iki cacinge. Ngaku mendalang bandrengan. Cok, cok, iki. Ya wis, sedang, sedang, sedang. Ya, aduh, sudah kiyah. Sedang. Cok, wis. Cok, cok. Bupati. Kabe-kabe aja nasi kari. Celana. Oh, celana. Ih, sudah kita kan celana, celana keting. Menurut beli? Ya, celana. Aduh, celana di roncot. Aduh. Pokoknya dia kayak wong negara di roncot di kabe. Benar. Serangan KPK. Lah. Wis. Wis dulu, wis. Kabe. Sik! Kabe! Eh, kita tampak lagi wani, bisa tanah. Dul. Mumpung lakon kian, menengah. Gandul, bila kolki memasang getok raikian. Gandul, siap bos. Pangeran Dharma kon sadam ini. Uning kene benda. Kon sadam ini. Nene. Ayo, kon maju. Oh. Mana, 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 mana. Nah. Ampun. Dul. Utang lara dibayar karo lara. Bener. Utang duit dibayar karo duit. Duit. Oh. Utang atis dibayar karo atis. Atis. Pangeran Dharma sedurunge mangkat ning Bagelen. Ya. Kuningan. Ya. Dia dusi dingin. Hei. Bokat durung atus. Apa? Disiram. Bagus. Ayo. Menang. Menang.
Tarso. Mic-nya peten dikit. Peten dikit. Diatur sedikit Pangeran Dharma. Utang artis kudu dibayar karo artis ya. Sirah. Aja mono-mono. Mono kok. Sirah mau anu banjur bupati menang. Takak-takak beli aduh. Dul, jangan nyenyak kok. Menang mah. Urusan kita ke Menda. Bentar, Mbak. Kongkon Kartisen sira. Ya. Wis dul, kok belum bisa main. Menang, menang. Pengen ditampaki bae. Aduh, ceker ding lah kan. Ayo disiram, digrujuk. Nah. Ya Allah, Kanjung. Enak muter sih. Enak ya, Pak. Melas. Menang. Wis dul wis. Menang kok. Oh, masih. Masih. Ya wis. Menang, menang. Bayar kilarang gini. Menang. Beli kena kononku. Silakan ini. Ya. Dul, wis dul, dul. Saku beli selantai. Sumurnya di bokok. Gandul. Ya. Bokat Kartisen godhog wedang. Ah. Godhog wedang. Godhog wedang disiram karo banyu tremos. Oh, tenang, wes. Ana tremos bleh. Nurut, Pak. Nurut, Pak. Kita mah madre ke panglima apa jare bupati. Menang ya, aja gerjogan ya. Kinek ilunyu bokat keseradat. Bokat Kartisen gandul. Cakep. Cari pangan. Aduh, gembul, gembul, dul, dul, ngebul, dul, gak dul, ngebul, beli menang, menang, beli menang, menang, panas, beli menang, menang, bocah, aduh, wis pilih, bupati, Gusti, pilih, Gusti, takin mengenai gandul, ya, rongok kena ya, ya. Pangeran Dharma diusir di sini, Dramayu. Iya. Mohon balik mana? Sekian. Kuningan, Dharma Loka. Ya. Ayo balik, kembali. Dharma! Saya balik nih nunuk kelas. Hei! Ini di... Kuningan ini nunuk. Mana nih desa nira? Oh. Hei, sopan. Bisa beli ngadeng? Kata apa nih? Mulai disini aja gede-gede. Aja cukup be. Oh, si napak. Si rasa mono-mono baik. Ya. Yang balas dendam beli tekan kene baik. Seterusnya. Gusti, tugas kita harus selesai. Karso. Sop. Ini ya. Sopan. Nah. Gawan pusaka. Ya, baru beli keris. Ya. Markani Cirebon. Oh. Ya. Ya. Ning kamarane Pakungwati, terus garwane Sunan Jati Purba. Bener. Tulung gawan mene. Nah, bokatanane senangkep dieng napa pusaka kuen. Bener. Mangkat. Bareng gati duit ya. Ya. Ayo mangkat. Wis ditiru. Tuntas dau pangandika. Tarso mangkat ing Cirebon. Mangkat. Tung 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 timbak tung tem tung molem cil molen cil monyong. Enak. Tabuane wong serba. Duk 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 doti pak dung. Silit monyong, silit monyong. Dul. Hah? Sira gata kongkon gandul. Ini masih agak buat tak Gusti. Manjingan yang kayaknya puri. Kenapa? Joko ten Pakungwati kokon mene. Loba Mawati. Loba Mawati kokon mene. Anggo? Laki ini kan Pangeran Dharma kan wis tekusir. Iya. Nah, Loba Mawati kokon mene. Anggo kita ya? Anggo kita. Silane juga sarjem. Sarjeme kon nusuk dingin. Hah? Kon nusuk dingin sarjeme. Sarjeme priye? Iya, wis gawan nene. Sekian. Gawan nene. Tung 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 timbang tung tung. Cilit molen, cilit molen, cilit molen. Pakungwati dikawin kita. Ya Allah, Gusti. Ya Allah. Kang Mas, karo wong bapuk ya. Kang Mas, beli bapuk blapak iki makene roslender.
Babawati. Pangeran Dharma wis tekusin sing Dremayu. Wah, pira condo? Iya. Ora sidang mati. Bupati Dremayune diganti kita. Astagfirullahaladzim. Sira gelem beli karo kita. Apa? Kawin karo kita. Kawin karo Wiracondo? Iya. Dure Kang Mas Pangeran Dharma wis balik ning Dharma Loka Kuningan. Iya. Heh, Wiracondo wong beli mawas diri. Ader dideleng apa nih Wiracondo? Ader cuwur kaya uleg-uleg karedok. Mata kaya jeruk kaya balo. Cangkem kaya poci. Dideleng apa nih sirane? Wah, ini tok-tokan. Kau si netes temen. Ngenes kalau kedek ngenes. Gila-gila temen tegelan Prangsane kita kok ngenes aja netes ngenes. Loba mawati sih aku beli gelem karo kita. Aja ngece-ngece temen Wiracondo. Temenan sih aku beli gelem karo kita. Prek dompet pitulas pal. Daripada kelakon karo Wiracondo, bagian barangnya kita tak cangkol akan yang betek. Beli ngandel, beli ngandel. Barangnya sih udah dicopot dan yang betek. Beli ngandel, bagian yang dicolok tikus. Gandul. Ya. Lara hati. Lara. Sakitnya tuh di sini. Bukan di sini. Loba mawati. Lamun beli sujud di telapak kakinya Wiracondo. Nah. Untung jalani Wiracondo maning. Bener. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif betes eji. Prangsane wong paling sakti-sakti adewe. Prangsane wong paling dijaya-dijaya adewe. Assalamualaikum. Pirang-pirang tahun gak beli garap demen singaran Wiracondo. Assalamualaikum. Lamun tok kaya konon kedadiane kita please. Assalamualaikum. Hukum bina bagian tebruk bagian assalamualaikum. Ya Allah, kau si ganteng temen. Ah, sewa, aku mau cek. Delenggaru jika takut. Tobat matane kau si delik-delik pantes. Beli kita masih tip kayak Cina. Bakal wis ndeleng uangnya doglong beli pendek beli kau si ganteng. Wah. Apa maning bakal wis nyawang lambene tobat kan mas. Kayak kepundung abang. Beli kecut, kumut-kumut. Kumut-kumut gitu lah. Bocah edan gini. Perasaan yang nganu kuen. Sira nena ngapa sih ngedan ku sira lho Bama. Apa kita nek? Weru gandul sing mau mula, sing pengen mula. Gandul. Iya weru. Coba lamun nyawang sikile. Coba lamun nyawang sikile. Iya yeah. Melintir-melintir pantes. Hanya jabur kontol bebek. Bawar. Eh, dudungan usira. Siapa sih? Ah. Wah. Masya Allah. Aku cinta pada kamu. Bagaikan bayang-bayang. Bayang-bayang apa sih? Emoh. Hayalan setan. Ini. Ganteng temennya. Sowak. Iya nih marah delta. Ru. Ah, tiru. Ah, tiru. Gandul. Dul. Eh. Sira wani-wani mning kene arep apa? Dayung dicipta mau kau rublis. Cipta-cipta ta sira melacak. Eh, ora condong kene. Ora condong, ora condong saja ora condong mah. Beli gandul tau. Aah. Ya gandul kok. Bocah, dari dewek kok. Eh, kita kondisi bener ya, tapi ikutnya aku. Hasilnya sudah demen siapa? Hah? Kita takun. Ah, kita mendemen gak kan? Jelos! Ah! Punya siapa? Tak warakakan yang Wiracondong yang tiru, sirah. Eh, kita kini, Ruk. Wiracondong, ki. Sirah tiru. Gandul, kima. Ayo. Wiracondong, kita kini. Sirah bocah nyari ya. Sirah bocah nyari ya. Iya maklum lah. Ye, yeah, dari dewek aja kayak kon bangetan bocah. Siapa sih hasilnya? Wiracondong. Wiracondong. Nggih. Tiru. C-
tak lamun sirah bener tiru sirah Rabi Nilas arane siapa? Sariem. Iya iya. Dua batur pira? Loro. Siapa-siapa? Karso karo sirah ora. Iya iya. Bener. Cak gandul, gandul sikile kaya apa? Cilik siji. Luding klanggu. Dari sirah ki tiru. Tiru. Ya Allah. Lamun bener-bener sirah tiru. Cak sok prakosaan kita. Ya jodoh. Tiru mah gelem. Tiru mah gelem. Eh bocah cilik ora. Ya ya, dikena ya. Dikena. Awas jaga gengsi. Iya. Jaga gengsi. Jadi suara ki bocah ya. Dikena. Dikena makanya. Eh rongo kaken ya wa gandul ya. Ora kah. Pengen teh botol sing atis ta beli. Ya kulkas dewek. Pengen es campur sing manis ta beli. Ustak campur karo semen. Bokat pengen bakso beranak. Ora, bokat anak ndoge kuntilanak. Hari sampeane pengen jajan jaluk ning loba mawati. Nah, lamun jajan oke. Ini ini. Toko kaken es. Sing regane 17 juta. Nduk. Ning Cikampek. Cikampek. Iya, numpak. Numpak beca bae sing kene ne. Ya Allah. Iya. Cikampek. Cikampek. 17 juta. 17 juta. Ya Allah. Tapi kira tekan kene masih wutu dadi es. Terserah gandul carane priwe. Priwe ya supaya dadi es. Sira menang bae. Kencang mikir ora. Artak membeda melas deg-degar. Aja bangor. Eh. Ya. Nak loba mawati. Iya. Ya bokat kita salah keluputan karo sirah. Iya. Jaluk maaf ya. Iya bener. Bokat wis kudune jodoh karo bocah kiyen. Oh, non. Sampeyane ndongakaken jodoh. Jodoh. Kane temen je. Sira demen beli dong. Ya anone mau ae ya, ya demen. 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 Demen wae sirah. Langkah nolak ek demen wae. Yang semono ayun meja. Iya ya. Iya ku. Ya jamaning singa kita be demen mung be larati bae. Kenapa jekune? Ya ku. Ya wis kima dong. Sira lama seneng. Awas aja demen temenan, mater sekedar nyobah. Iya. Ya. Kita tapi dua syarat. Iya iya. Baca kena. Karena mau ora sempat. Oh, konon anak titipan. Heeh. Atensi ini datangnya dari Gusti Allah. Gusti Allah. Kayak-kayak nyabut cilak. Ble, bimisem duwe basa. Kosia waras arep sawer ning wagandul. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bimisem wis waras, waras. Sehat. Sehat. Muga-muga akeh rezekine. Ya, betul. Cek. Hah? Dinekaken bocah. Karo sira. Ai. Kertas e. Wong dari seri anyar masih sholat. Masih nurut ya? Masih nurut. Ngomong baik kiri ku. Seri di kiri kiri. Maaf ya. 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 Singado. Diambung. Saking eh apa? Tampak raine bolak balik. Langka baru ditampak seri ku kiri ku. Langka seri di kiri kiri. Baraya kok. Mana? Besar. Jadi tinggal ini amit-amit cabang bayi. Mana gaduh? Risi payah. Pengen baru temenan seri. Mana? Ambora Kang Mas Wiracondong. Bok menawa salah kelopat keluputan loba mawati kelawan segala tumindak lakune Kang Mas Pangeran Dharma kulakin jaluk pangapura Wiracondong. Tek ampura. Lamun toh bain-bain ngampuraning segala kesalahan loba mawati, ya wis loba mawati ne arep balik ananing Dharma Loka Kuningan. Aja nyerek balik loba mawati. Nah. Sedurunge balik. Uh-uh. Ya kanggo ngormatiku Bapak tuan rumah ibu tuan rumahku. Oh iya. Jadi Wiracondongin jaluk dihibur kelawan loba mawati. Tak turuti. Hitung-hitung kanggo ngormati mimi tuan rumah mama tuan rumah anak titipan maukah? Angga dibaca dikit Wiracondongnya. Siapa kune? Atensi ini datangnya dari PT Balan Group yang punya kawasan Utan Kayu Mintalagune Warung Cetol. Warung Cetol.
bisa beli nembangnya Wiracondo. Sampean baik lah. Sampean baik. Tetep demen selawase. Senajan apa sing mangko bakal terjadi, tetep demene kula kelawan Kang Has Pangeran Dalem. Tapi disaksini kelawan Wiracondo. Tidak, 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 tidak
Boris. Kepingin mula diwahyu berkeingin. Yeah.